Nggih, nyuwun sewu. Monggo. Cekal mikir pundi nggih. Paring asma Mbak sinten nggih? Nyuwun sewu. Jenengan kok ketinggalan kanyepen nggih. Pripun? Paring asma Mbak sinten? Kula, Nggih. kula wau bidal jam 3. Iki to Iya, ini jajal iki. Waya ganti klaksone. Sabar. Sabar. Ya, Mas. Bidal jam 3 wau nganu, teng mriku macet. Oh, mancet. Kata truk tebu. Oh, nggih, wau dugi mriki jam pinten jenengan? Kula sampun maaf. Jenengan apa sampun maaf? Nggih, pun. Daleme pundi jenengan? Mboten wau mriki wau makme soto. Pun, gantos. Iki nek tak terusno, aku ya melok komplai. Wis nenganku lho, Den. Kok maling senenganmu ngene iki? sing gak patek cetha nek jenenganku. Cok, dalam dindenku kok maling ini. Iki mungkin kena anu mambu angin, Pak. Oh, Mambu dem. berbengi ini. Kene. Lah kok niku meleh. Nek siji mboten masalah. Yang lain kan pasti normal. Bisa. Oke. Sugeng dalu diajeng, nyuwun sewu paring asma Mbak sinten? Lah, iya senenganku to. Jenengan paring asma, jenenge sapa? Ih, senenganku. Kabeh kok senenganmu to, Met? Aku pokoknya sing gak pate anu ya aku. Lah kaya apa iso nakoki kaya gitu? Alah gampang mau musuh ngene iki senenganku Pak. Aduh udah maju wes. Pokoknya terakhir paling jelas aku malah emut. Iya lambene gak kowe nak. Gak penak piye penak no. Jajal nakoni piye jajal? Malah aku nak malah baca teman-teman. Lah ngono anak apa? Boleh kan baca. Mas, kata tuh. Amin ya Allah. Ojo Pak. Iki korbane loro nek jenengan amene pripun to, Mas? Gak. Biar. Mbak nyuwun sewu wau dugi mriki jam pinten nggih? Iya. Oh, Tengah 6 sore. oh yo ngerti ya. Apa Aku iku lho? sampun dahar wau. Oh, belum. Sampai saat ini dereng jane mau pun dicepaki. Oh, nggih. Napa pripun? Oh. Iki mau teng mriki kali panitia dijak odot-odotan. Apa enek sing dene dijak odot-odotan panitia ya apa ono? Aku ngene mikir kita bledok ya. Lah jere paham basa iki. Nah, aku jare ngerti bosone. Oke. Lah pancen sindenku ki multi talent kabeh kok. Multi talentan. Oh, berarti gurine dikai mut. Mut. Geser. Oh, apa? Tung loro ora beneran kabeh. Kowe to nak kowe mau aku. Selamat malam, Mbak. Mohon maaf ganggu jenengan. Apa? Wah. Met sing banter no kono. Iki banter. Oh, nggih. Jenengan wau king mriki, dugi mriki jam pinten? Wah, kowe gak banter sih. Ya kupingmu bro. Iki tak ganti crash juwene iki. Wow, jam pinten. Jam pinten. Apa? Jam pinten naon. Aku kangen kita jam. Muni. Asli. Muni tenan. Sampean ki lho omong ora genah belas aku ra. Lho iki Pian terus sampean yo bangga. oh. Yo, malah sampeyan diomong iki mbok yo durung ana tenanan to. Iki lho. Wong ngalerene to. Malah piye kan mau ngono. Kula wis banter. Iki lho kok kae to urung gilinane kok. Mbak daleme pundi, Mbak? Apa nih? Seneng. Atine seneng. Aduh, iso dikene-kene. Iya. Masak ati. Demen. Sama demen karo aku. Yo. Weh. Nesu ayu. Tapi kono ayu kok. Ora kena ya selanjutnya. Pun beser mawon. Geser. Nyuwun sewu. Selamat malam, Mbak Cantik. Iya. Atine seneng. Bahagia malam, Mbak. Kredit graji karetmu. Kok graji karesmu. Lah ora nek apa karo. Wong lanang iki karek ngetute apa karepe wong wedok. Ora sana nesu. Lah aku nak jejak malam pertama gak sini wong. Lah nyapa? Lagi berbulu. Yo ora apa-apa
jokrone. Dulu. Bojo mohon maaf, Mbak. Namanya siapa? Loh, Pak pintenan to Pak ngeten. Motor rusak sedoyo. Betul masalah. Niki lagi dicampur petis karo lombok suweger. Putra taha. Tahu. Makasih nggih, Mbak. Geser. Ini guyu terus wengi, Mbak. Kene mesti kaku. Oh ya kena rahang. Mbak kaku. Selamat malam, Mbak. Cantik. Anak iki krungu positif ngono ta. Apa? Kuwi lho, nggih, mboten napa-napa. Jenengan nyuwun paring asma sinten nggih? Nyapa to tekon-tekon ki? Anak perlu apa? Mboten enten perlu napa-napa. Nggih. Sehat nggih, Mbak? Alhamdulillah Nggih. sehat. Nyapa to? Mboten napa-napa. Sing ra sehat iki kuwi. Oh, ngono karo nyinden kok. Kondaku nggih derek anu Pak Wawan. Nyapa to tekon-tekon nih? Lah yo karo lagi Yo sore. sak sire Pak Wawan to. piye? Oh, aku tukono bacon. Ya, aku bunuh diri aku. Lho, monggo. Sing cepet ki rondap lho, Mas. Rondap yo bak suket, Cok. Ha iya. Kok ndak tak siang kowe? Lho. Iki ketahe kanca. Ning kula ngerti karepe jenengan. Aku gak enak terus jenengan anu ngincep bojo kula ngoten ya. Lewat iki sih. Oh, ngono. Lewat iki sih. Bojo kula tesih enak. Tak gaduh keuri. Selanjutnya, Geser nggih anu Mbak nggih ngapunten nggih. Nggih. Gila. Lah enak ya lho. Jelas. lho, Kowe men temen. Dun sewu paring asma sinten. Masa lupa? Aku jane eling ning masyarakat Padangan biar supaya tahu semua. Namanya siapa, sayang? Namaku Ya. Ana Berbaya, biasanya dipanggil Ayang Beb. Oh, Ro. Ayang Beb. Oh. Ayang. Iya, mau kemana Ayang? Tidak kusangka kita berjumpa Iya. malam ini. Oh lah potongan kok dongkrak. Biarkan dia iri ya. Selanjutnya ya sayang ya. Oke. Pinjam mic-nya. Mik. Mik. Gak podo to. Oh beda lah, kowe ora nek cene kok. Bedane opo? Beda. Nek mic, Mik go gedeno swara. nek mic Go gedeno bocah. Dalam Mas, nggih. Perkenalkan nama saya Nila Sari. Saking Blitar. Jenengan saking pundi? Saking pundi. Dipun kenalaken kula Nila Sari sindanipun Pak Wawan mulai tahun Sinten siji? tahun 45. Kula pun dadi sindane Mas Wawan. Waduh. Kula wau teng mriki kasalih tiang kadang mriki pokoke harus semangat. Derekne Mas Wawan harus semangat. Oke, semangat. Didoakan semoga Mas Wawan tanggapane laris. Sehat semua. Nadim. Jenengan nggih sehat sedaya. Aduh baterainya anyar nih. Aku mbayangke, Pak. Pripun? Wis sinden to sinden kuwi tenan walalah. Lha kok nyinden kan tahun 45 lah karek batene to berarti. Badan iku aku tuku motor tapi kok badane. Selanjut anu sik repot wonge atau di pulsa. Repot kok. Kowe ora ngerti niku lek dalu nyinden. Terus? Nek siang juragan gabah. Takoni to. Selamat malam. Yang ini aku. Rupanya suara mau mengingatkan aku. Cocok. Itu senengan. Kekasihmu yang dahulu. Langsung teno. Iya. Ini aku. Janganlah engkau ragu. Kamu masih ingat Ya. suaraku Anu. yang ini Tampaknya Ani dari Hong Kong. Lah nyapa kok dari Hongkong? Karo TKW jadi Ani halus. Tapi apa lho Mas sampean gandeng iki apa kali mbake? Oh. Mbake ketok ayu gede dhuwur cara anu mbangkok. Lah kowe mbatang Sekali-kali lah. aja ngono to Mas. Piye? Iki mang Mbak
mbak-mbak sing ayu-ayu pas sampean tekoki kan gak normal kabeh. Sing normal yo mung aku tok. Oh, berarti iki sing Gandengan tepat. iki, iki masih ayu-ayu kan gak genep to. Jadi liyane bisa dibabel kan. Lah sampean normal lo ya. Normal dhewe kudune sampean seneng aku, aku seneng sing ngono-ngono. Aku wis ket mau tak batin tetep sampean. Tenan to. Tenan to akhirnya normal. Aku karo sampean iki mau petukno wis nut. Podo aku ya wis Nut iso. Walah aku wis Kaya kena angin ngono wae lho. wis ora terima kena angin, kena lesos aku. Rasane kaya apa iki wis kudu asline aku kudu takon. Aku yo aku ora sampean yo mut ki ngene anu Lah ke bahasa dicek tenan lakune piye kok tak gak beres, gak normal. Masih ya sampean mau ngelek-ngelek aku jere Ora. omah wis duwe loro. Ora loro. Ngono kuwi aku yang ngempet mama sebagai wanita no hatiku Kita itu tersakiti. melayani masyarakat umum, kita itu harus bisa bercanda, tidak jangan dimasukkan hati saja. Tapi bercanda kamu sudah menghina harga diriku loh mas. Loro hatiku loh mas. Hatimu kok kecer? Hah? Nanti yo rene. Lah nek Saking abote loro ati wong wedok wis saking nemenin. loro atine piye? Atine logor. Atine loro. Ayo dicek tenan iki. Wis aja loro ati. Tapi sama lo wis ngerayu mbak-mbak Ora. mas aku lo cemburu. Ki Mas, ki. Orang sayang, aku tetap buat untukmu. Ki ya ampun ki. Sama naruh nyapo. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Kondang Thomas piye apa iki jenenge? Romantis. Semoga Saniki sampe kula biri niki Pak. ya gandengnya keduri. Mbak, tumbas ketek teng pundi ya, Mbak? Anu mantingan. Orang katanya dulu kok. Kowe cara mono sida oleh ki tenan apik lho, Pak. Apik. Kaya kowe apik nyunggi Gunung Arjuna. Piye lho Mas? Saking apike gunung lho Mas, gede ribu. Gede ra apa ribu kewe lho. Akeh tanduran, akeh met-met Oh lho iya. Mas. Akeh tanduran. Aku ribu wis pikiran lo bener no. Tunggal sing Ayo dinyanekne, diromantisi terus dipangku. Lah kuwi lho. Wong langsung dipangkono piye? Yo apa karo sampean? Pesanku siji. No, Pak. Awak kena ribu. Pesenku yo ora apa-apa ora diwu-diwu. pesenku yo siji. Kok kabeh pesen warung piye kok Nganggo ndok. Pedes ora? Pedes. lagune sing pantes kanggo aku apa Mas? Iya, Sing betul. kanggo wanita kaya aku lho Mas. Lagu anyar, Mbak, lagu anyar. Oh, apa? Ditumpaki Aku yo opo. Yo iki mang. Gimana? Maria kiku aku Kaya pantes to ngene iki. kurang mesra. Kurang mesra to Mas penghayatane iki lagu duka iki. Aku seneng. Lagu seneng sing menggambarkan Ya, jatuh duduk sini, cinta. Cek mas, cek. Lho. Aduh enak. Piye to kok, Son?